Puspita Wijaya Kusuma bakal tak cempluki kawah ben dadi lendhut bledhobo. Yen Kresna wis ora di Puspita iki tangeh lamun Kresna bakal digdaya lan sekti. Lajeng kula kaliyan panjenengan dina iki ayu padha goleki Abimanyu. Kudu bisa disirnake. Yen Abimanyu wis sirna, dasare Kresna iku ora duwe Puspita, Kresna ora iso nguripke Abimanyu. Terus Wahyu Eka Jati bakal manjalma nang hanggane putuku Duryudana. Yen ora cara mengkono, mergo iki pepintane Abimanyu ora bakal bisa manjalma ana Duryudana. Oh nggih, pun paham kula. Sauger menika mangke Abimanyu pateni ten Kresna ora ndek kembang-bang, ora iso nguripke Abimanyu. Terus pepintane Wahyu Eka Jati ora nang Abimanyu ning terus mencelok ana nganu Angger Duryudana mengkono ayo diceraki kawah Candra Dirupa. Monggo ora. Monggo Ibu Brandi menawi badhe dipun cemplungaken wonten kawah. Iya. Pandhawa. Bathara Kresna jaluk kelangan. Kowe bakal kelangan sedulurmu tuwa Baladewa lan adhimu Setyaki. Kresna kowe ora di Puspita Wijaya bisa cempluke kawah Candra Dimuka. Paripurna Kresna bakal bingung golek Baladewa. Baladewa Setyaki dadi lendhut bledhobo, dadi intiping kawah Candra Dimuka. Pun sae prayogi niku. Baladewa niku wong mrengkel kok. Mengkono Durna. Lajeng caranipun kula lan panjenengan kok saged merjaya Abimanyu kados pundi? Yen saiki Nyamudana ayo padha dijuk ana kasanggan Tanjunganom. Nanging anggone jujuk kasanggan Tanjunganom ing pengangkah bakal mateni Abimanyu, nanging aja nganti wujud Pandhita Durna Paditi Betari Durna. Lajeng wujud menapa? Ya wis ulun bakal dandan. Mumpung Kresna isih ana negara Ngamarta, aku tak jujuk Tanjunganom, aku tak Nyamudana dadi Bathara Kresna. Oh ngoten. Angge prayogi kemawon bocapa kanthi salah kedaden dadi Sinundra.
Rani mure aja nganti kawistara jeneng kita uga bakal ulun dandani gandeng sing sok ndereki Bathara Kresna iku Setyaki jeneng kita bakal ulun dandani dadi Setyaki oke ndereki mawon Riri bakal tak rajut waduh jan ra dadi-dadi malah ming gembel pocapo kata itu dadi-dadi kadangipun Kakang Yayi Dimas Setyaki kula Kakang Prabu ayo nek Setyaki kok ngono iki ya arep payu kepiye Setyaki kok dalang kok nyuwara Setyaki rangseh nggih karangisane kula mung suluk-suluk tok Boyo nganggo ing supaya rada pantesak perkara yen ditimbali Bathara Kresna kuwi Setyaki kadangipun Kakang Yayi Dimas Setyaki kula Kakang Prabu rada antep paling ora laras 5 utawa 3 coba tak timbali sinau kadangipun Yayi Dimas Setyaki kula Kakang Prabu aku malah kaya wong gering sing rada cetha kula Kakang Prabu kula Kakang Prabu ya wis isamu kaya ngono kok ayo mrepeki ana kasan Tanjunganom ngestreni anggone Purunanku Abembanyu mbangun kasatriyan monggo kula dherekaken monggo kula dherekaken Kakang Prabu sampun kosmono gendhoga kang isi kuwanda kekalih Prabu Baladewa delasan Raden Setyaki wis kacemplungaken kawah nanging anggenipun nyemplungaken wonten kawah sesarengan kaliyan Puspita Wijaya Kusuma ing sekawit Raden Setyaki apa dene Prabu Baladewa iku sirna mergolayu nanging kasawapan Puspita Wijaya Kusuma malah saged jati-jati keteman harmoni nadyan wonten salebetipun kawah nata mandra priksa kengrayi Raden Setyaki siga hangruket kagiat padha sakala pramila loro ngabunggal dadi siji ila ing lampan ing kono saged manunggal wujud salah kedaden dadi Saredula gedene sak jaran teji malumpat saking telenging kawah mujur sangka gunung manut ilining tirta lumambak ing wanawasa
Ikro manebak manaut sang singo barong wah iki mergo pun kakang mung tembung seklimah yayi kok dadi kaya mengkene kedadeane awake iki biyen wujud menungso kok saiki dadi kewan padha karo kuwalik kiblate yayi ya mergo seklimah tembungku kleru yen kaya ngono pun kakang bakal goleki adikku Kresna supaya ngruwat trima laku yayi Yai Diwati Kyai bebarengan golek Yai Kresna kita golek ngruwaten trima laku yayi munggel kami adening kayangan bersila geni Raden Wisanggeni den adep kang raka Raden Antasena kepareng luci pantri dina iki mau aku karo mangsa dolanan kelut. Lah kok ketekan wong edan. Jebul Kakang Antasena. Sawise lungguh kanthi prayoga Kakang Antasena padha slamet ya. Pamujimu ni kaya ora ana saji. Syukur. Adikku Wisanggeni ya padha slamet. Ya pangestumu Kakang Antasena. Dengare lunga-lunga, lunga nendi? Apa ora ngerti po? Bab kono apa? Yen Kakang Abimanyu kepengin bangun Kasada Tanjung Anom. Yen bab kuwi aku wis ngerti. Sing tak gumunke yo ni saben-saben Kakang Abimanyu iki mulyakake kasatriyan, dimulyakake sore esuk rusak, dimulyakake sore esuk rusak lan kosok bareng. Aku saiki tak takon gandeng kowe iki putu dewa ora walane aku takon karo sedulurna. Senajan aku ki luwih tuwa nanging bab kapinteran ki pinter kowe. Mula sing tuwa takon karo sing nom tak ngibarake ana pasmon kebun nusu udil. Kebun nusu udil kuwi tegese kebun rawus. Ya tegese wong tuwa njaluk pitutur karo sing luwih nom kuwi pasemon. Mung bebasan kaya ngono paribase ora ngerti. Upamane ana tetembungan aja cedhak kebu kupat iki tegese apa iki? Aku ora ngerti.
aja cok campur karo wong sing tumindak culikuan murka mergo bakal ketularan mesti tumindak ya ora becik mergo kemau cedhak kebukupak oh iya nek Kakang Antasena bocah pinter terus meneh ana kebu mulih kandange yo aku yo ora ngerti kebu mulih yang kandang kuwi tegese wong sing saktenane iki wong tanah Jawa terus merantau luar Jawa bali meneh ana Jawa iki tegese kebu mulih yang kandang aku ngerti iki ana kowe ora sekolah kok terus meneh ana tetembungan kumpul kebu iya apa aku ya ora denger kumpul kebu ki senengane apa wedok ning karo bojone wong liya malah werna-werna butuhmu ki tekan Dresula geni arep ngopo rasa gamble ngene nih belakang ayo aku tak takon sing marake horeg kahanan iki kasat Tanjungan Nom saben-saben geger iki jane ana apa wis rumangsa bodho ya bodho tak kandhani ya iki mergo ana panggiri bodho ora mung titah suwantah nanging drajating dewa ing kepengin julung tukul lan mitenah Kakang Abibani sapa ya iki aku ya durung mangerti mung iki sing bisa mbongkar angkor murka sepisan Wa Kresna jalan kagungan pusaka kaca paisan oh iya saiki ngene iki yen iki pancen ana dewa utawa sing bakal mitenah marang Kakang Abibani saiki kuwi matur mengko yen aku sing matur wong aku ki ora dipercaya wong. Sapa ae ora ben aku nganti ngomong kaya kowe kuwi kok lho nek Antasena komat. Nek kowe sing matur mesti dipercaya. Ya wis kono tata-tata ndak kadaluwarsa yo. Saiki aja nganti kadalu mangkat dhewe iki. Nganggo mandeg barang to iki mengko sithik alon-alon anggonku mandeg iki mergo aku weruh teja kok bodho kalari yo nek wujude ngono Wa Kresna karo Paman Setyaki nek bareng tak waspadake kok dudu tejane Wa Kresna ngendi to ana ngarepane iki kowe ora weruh ora weruh aku karena aku nang gurimu weruh cengelmu iki mah nyengel-nyengel ke wong wah pengen ngerti nek wujude kae Wa Kresna sing ngarep sing mburi Paman Setyaki ning wujude ning saknyatane dudu lah saknyatane sapa sing dadi Wa Kresna kowe kepengin ngerti ya kepengin Bukae bukar angkara murka ora pengen ngerti. Ya kene. Kowe nang ngarepan kene.
Ya wis ta, manut tak karo wong bodho kok. Wong bodho ki pokoke munat manut dibayar pira-pira manut ngono. Ronggon 50.000 ya manut. Pahit. Nek kaya ngono kuwi ora bakal yo melas. Kowe kepengin ngerti sing dadi wong Kresna. Saiki tontonan aku sapa? Kok ngono ni? Iki sapa iki? Yen ngono kowe iki bodho temenanan. Lho nek kowe cah pinter. Nek kowe kulino nonton wayang. Yen kowe iki putu dewa, aku ya putu dewa, kowe putu dewa. Lah wujude sing dadi Bathara Kresna ki saknyatane kaya ngene iki. Iki dewa, aku rak wis matur sing bakal ganggu gawe Kakang Abimanyu kuwi dewa. Dewa. Iki dewa saka kayangan ngukir pidikan yo gondo mayit. Denger apa dulu? Ane wong wedok kok ngono kuwi iki aku ora tau weruh. Ayo, yen kowe cah pinter iki dewa, senajan iki dewa ning wujude raksasa. Ayo yang kita pinter aku sapa? Bedhen. Kowe kuwi nganu wong wedok sing tok rupane gegirisi ngono kuwi. Nak ra kleru kuwi wong sing bentuke ngono kuwi bakul kambil pasar wates. Padake bakul kambil. Iki ki Sangjang Pukulun Betari Durga. Oh alah iya dong aku. Lah dene iki denger. Lah ana sambung rampete apa? Kok dadak nganggo nyamudana Kresna barang. Ya iki sing tak omongake sing bakal mitenah Kakang Abimanyu. Gagalake Kakang Abimanyu anggone bangun Kasatan Tanjungan. Kowe kepengin ngerti sing dadi Pak Setyaki? Ngerti, kepengin ngerti. Oh. Kene tak dandani. Iki sapa niki? Iki wong sing tak sengiti sak dunia iki. Mah didatenge kok ngene. Durna to iki aku. Ayo kuwi sing dadi pamatikas iki Pendhita Durna. Ah nek Pendhita Durna kok kintil karo Durga iki piye iki? Apa iki pacaran kok kepiye iki? Kok yo pacaran ora wong pacaran. Mergo pancen serayane wong Astina Pendhita Durna munggah kayangan kepengin gawe Eka Jati mergo nampa dawuh Prabu Puntadewa. Oh. Nganggo pawatan Kakang Abimanyu Adipati. Lah rak mengkono gene iki cumplong. Damang ngono kok cumplong. Atus piye gini? Kanggo mbungkan angkara murka iki apik dipethokake. Oh, Kresna karo Pak Lik mau dipethokake supaya ben kebadaran. Ya ayo. Yuk, kemenyan yuk. Yuk ke Patet Songo yuk. Ling langu temenan. Ya mengko sik kok ya. Yen Betari Durga ki yen karo Durna ki lak ya ora kaya mengkono. Lah muni kepiye?
Warnane cilik Durna ki. Upamane tak timbali. Yen to Durna ki karo Bathara Durga muni ibu Betari. Ya wis dicontoni nih karang aku isane mung suluk-suluk tok kok. Upamane tak timbali. Durna lae Durna. Kowe muni